Amin anu. Ayo Pak Min kene. Aku maju, maju, iki mau es digetak-getak iki mau. Pak Min. Lho lah pripun lho jenengan kok malah lunga. Lali, lali. Lali. Ayo sini. Wong lali ora kelingan. Oh tak uculi klambine. Terus diapak. Amin. Ayo. Nek diuculi klambine terus tak diapak. Lah wersik ngono. Kijing miring, kok ganti kijing miring mas? Yeah. Jare wes langsung nyawer, ganti kijing miring jare. Lho wes dipinangkani ngopo? Ya wes. Dipun? Hah? Oh diteruske, diteruske, tak kira terus langsung. Diteruske pisan. Soale nek ora Jaya Group dituruti ngamuk iki mung wis diluruk ning panggung ya. Kok diselingi baru doang terus Jaya Group ya. Iya. Lha lagi kijing miring aku wis ngewel aku anggere diparani panggung. Mikol suka bayar ya Dek Neo, Dek bayar kok mas, mas ijeng miring, ijeng miring. Iya mas, mau deh Jaya, grup Jaya ngamuk aku ramai-ramai dulu. Engkau tak ambung kok. Ayo, kuburan amblet mas. Ijeng miring, oh di Lampung itu, akhirnya langsung. Ngatang-ngatang setina ping limang.